Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirat yang mulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi'ulumi kitabih wa minhu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha lan iku setengah saking wucu. Wa minha lan iku setengah saking wucu. Ayyakuna utawi yento ono ikulahu tetep kedue apa iki? Ghibah. Apa walayatun? Apa wilayatun? Kekuasaan. La yakumu ora jumeneng. Apa ghibah? Biha kelawan wilayah. Biha kelawan wilayah. Ala wajihiha ingatase dalane wilayah. Ala wajihiha ingatase dalane wilayah. Imma bi alla yakuna ana kalane kelawan yento ora ana apa ghibah. Iku salihan bagus laha kedue wilayah. Wa imma bi ayyakuna lan anapun kelawan yento ono apa ghibah iku fasikon fasik au mughaffalan utawa wong kang lali wa nahwa dzalika lan sepadane mangkono-mangkono la yakuna salihan ila akhirih. Fayajibu mangko wajib apa zikru zalika nutur mengkono-mengkono la yakuna salihan ila akhir liman ketuwe wong lahu iku tetep ketuwe man alaihi ngatasé ghibah apa wilayatun wilayah atau kekuasaan amatun kang umum liyuzilahu karena ngilangi sapa man ing zalik wayuwallialan ndadekake ratu sapa man wayuwallialan ndadekake ratu sapa man man ing wong yasluhu kang bagus apa sapa man au ya'lamu utawa ngerti sapa man zalika ing mengkono-mengkono patute wilayah minhu setengah saking man liyu'amilahu karana muamalah atau berhubungan ing man bimuktadul halihi kelawan bimuktadul halihi kelawan pepuriane kelawan pepuriane kahanane man walayaktar orang bujuk bihi kelawan man
Wa yas'alan yanto lumaku. Wa yas'alan lumaku op sapa man. Fi ayya khussahu. Ing dalam yanto ngekerei sapa man ing man, man sing arep man sing mburi. Alal istiqomah di ingatase acek atau yastaba utawa amrih ganti sapa man bihi kelawan man. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khamisu utawi kang nomor 5. Al-khamisu utawi kang nomor 5. Ki cabange diingi adalah masih membahas ghibah. Ghibah yang diperbolehkan. Al-khamisu utawi kang nomor 5 iku al ayyakuna yen ta ono apa ghibah. Iku mujahiron ngedengake ya, bifiskihi kelawan fasike bihibah au bid'atihi kelau tawa bid'ai bihibah kal mujahiri kaya wong kang ngedeng bisurbil khomri kelawan ngombe khomer wa musadaratin nasilan ngalap bandane menungso wahdul maksi lan ngalap bio, ngalap bio ngerti ya? Malak itu preman yang pinggir dalan sanding terminal enem benane bis metu ini ngalap bio wajibayatal amwali lan narik bondo dulman hale nganiyoyo mengambil harta dengan dolim watawalli lan nguasani watawallil umuri lan nguasani perkoro albatilati kang batil faya juzu mongko wenang opo zikruhu nutur mujahiron bima kelawan barang yujahiru kang ngedeng sopo mujahir bihi kelawan ma wayahrumu lan haram apa zikruhu nutur mujahiron bighairihi kelawan liyane ma minal uyubi sangking piro-piro celo utawa aib illa ayyakuna kejaba yen ta ono iki nyapa malih nek anu niki lembang iki illa ayyakuna kejaba yen ta ono ijawazihi karena wenange zikir apa sababun sebab akhoru kang weneh mimma saking barang zakarnahu kang nutur sapa kita ing ma. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi lek enek wong sing ngono kuwi ya oleh dirasani. Iki ilang ono iko niki. Ora penak jeruk iki. Nyapo dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Berarti mujahir itu orang yang ngedeng. Ngombe homer ning dalan gitu. Wis pokok. Iki kudu dilaporke, ya kudu di iki. Bismillahirrahmanirrahim. As-sadisu utawi kang nomor 6 iku at-ta'rifu aweh weruh. Faida kana mongko nalikane ono apa al-insanu manungsa iku ma'rufan den kenal bila kopin kelawan julukan kala masih kaya wong rembes. Wal a'roji lan wong kang pincang wal asomi lan wong kang tuli wal akmalan wong kang wuto wal ahwali lan wong kang
kero. Nanti kero lho ya. Moto ini inget nih ini. Waka irihim lan liyane agmas agroj dan seterusnya tadi. Jaza mongko wenang opo tak ta'rifuhum meruhake nas bidalika kelawan mengkono-mengkono akmas akroj ilahiri wayahru mulan haram opo itlakuhu mutlakake akmas akroj ilahiri ala wajih ala jihati tanakkusi ingatase arae nacat-nacat malah wis ngerti jenenge barang malah halanya ini sekarepe ngelokne awake kuru diceluk gepeng. Bismillahirrahmanirrahim walau amkana senajan kongang walau ka amkana senajan lamun ngongangake apa takrifuhu merohake merohake insan bighairihi bighairi zalika kelawan liyane mengkono-mengkono akmas akroj ilahiri karena mengko ono iku aula luweh utama. Jadi kalau tahu namanya ikinya apa tuh mbien diceluk tepos ini ya lek ngerti jenenge dudono iki jenenge duduk tepos jenenge hari masih Pak Pendi jenenge Pak Hari diceluk tepos aku yo ora roh nyapa diceluk tepos. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya untung ya aku ora duwe jeneng ngono-ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Fahadihi utawi iki-iki sebab al-madhkur iku sitatun. Iku sitatu asbabin, 6 pira-pira sebab. Zakaroha kang nutur ing sitatu asbab sapa ulama u pira-pira alim wa aksaruha la utawi okeh-okeh sitatu asbab iku mujma'un den sifatake den mujma'un den sepakati iku mujma'un den sepakati ya apa alaihi al wa dalailuha utawi pira-pira dalile sittatu asbab iku minal ahadisi setengah sangking pira-pira hadis as-sahih hati kang sahih iku masyhuratun masyhur bamin dalika mongko iku setengah sangking ahadis. Jadi dalile iki dimaksudkan ahadis adapun dalil-dalilnya itu adalah min dalika lawi malih hadis pertama wi malih dadi mubtada mergo khobare kuwi min dalika fa min dalika iku setengah saking ahadis an Aisyah ta utawi Aisyah an Aisyah radhiyallahu anha ila akhirih an Aisyah ta nyritakake saking sahabat Aisyah radhiyallahu anha anna rajulan teman setuhne rajul iku istadzana amri izin sop rajul ala nabi ing atase kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mongko dawuh kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam izanu izina sop sira lahu maring rajul biksa akhul ashirati iku biksa akhul ashirati iku bisa ala temen apa akhul ashirati sedulur sedulur ruangan rajul mutafakun alaih ihtaja gawe hajat lahu maring hadal hadis
sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari, fi jawazi ghibati ahli al-fasadi ing dalem wenange ngrasani ahli kerusakan, ahli al-fasad. Rupane ahli ribi yaiku ahli mamang. Bismillahirrahmanirrahim. Kira iso mbenakne to iki? Eko ne ilang ne. Rame nak. Nyapa tu wawa iki? Ojo tu wawa iki. Rame nak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anha lan diceritake saking Aisyah. Kolat. Lat. Cuma rame nak jero kok ne. Bismillahirrahmanirrahim. Ojo diwae sing mbok wae iki anune tok lho, volume tok lho. Ular ulir. Ora roh ular ulir. Volume ning sing ngile. Sing volume iki geser munggah medun lho. Sing bunder-bunder iki ora usah mbok utik-utik, iki wis paten. Tok utik-utik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anha lan diceritake sing sahabat Aisyah radhiyallahu anha. Qala ndika sahabat Aisyah, qala dawu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'zunu ranyono sapa ingsun? Ranyono sapa ingsun? Fulanan ing fulan. Wa fulanan lan fulan. Ya'rifani kang ngerti sapa fulan. Min dinina saking agama ingsun. Sayan ing suwici-wici. Rawahu sing ngatake ing hadis Al-Bukhari Imam Bukhari rahimahullah. Qala ndika sapa Al-Laisu bin Sa'din. Ahada ruwati hadhil hadis kang dadi salah sijine rawi iki hadis. Hadzani utawi iki. Hadzani utawi iki fulan wa fulan iku ar-rajulani wong lanang loro kana kang ana sapa rajulani iku minal munafikina setengah saking pira-pira wong munafik. Wan Fatimah binti Qais radhiyallahu anha qalat ataitu teko sapa ingsun annabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun inna Abul Jahmi teman setuhune Abul Jahmi wa Muawiyah talan Muawiyah iku khotobani nglamar sapa Muawiyah ing ingsun. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma Muawiyah ta amma Muawiyah tu anapun utawi Muawiyah faisun fasu'lukun mongko pira-pira kang fakir la mala ora ana bondo iku maujud lahu kedue Muawiyah wa amma Abul Jahmi anapun utawi Abul Jahmi iku fala yad'u mongko ora nyeleh sapa Abul Jahmi al aso ing teken an atikihi sangking pundake sangking pundake Abul Jahmi mutafakun alaih. Dilamar wong loro sitok Muawiyah sitoke Muawiyah sitoke Muawiyah sitoke Abul Jahmi sing Muawiyah blas randhe apa-apa ya toh. Sing Abul Jahmi iki lek mlaku mesti nggo igrang. Igrange ora tau tekene ora tau ucul sama didudoi ora kok ngrasani didudoi. Mergo ya arep rapi. Kok mesti tekoni mbluwe tok ya. Apik ae. Ya lek elek omongane elek ditekoni arep dirapi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin. Iya.
Wis kongkol, aja buka kartuku ning ngarepe wonge wis. Buruk ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sing elek-elek nemen ya ora usah dititahne. Sing penting-penting maksudnya. Wong iki gelem salat, tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin, lan iku tetep ing dalam riwayat siji. Li muslimin kutu ya muslim. Wa amma Abul Jahmi anapun utawi Abul Jahmi. Iku fadzarrabun akeh mukule linisa'i maring wong wadon. Iki riwayat dari Imam Muslim malah luwih jelas ne. Abul Jahmi kene ngiyepuk wong wedok. KDRT ya. Hati-hati wae rabi karo kuwi. Wa fuwa utawi riwayatin li Muslim iku li riwayatin liriwayatin ketua riwayat. Astur. Iku tafsir liriwayati maring riwayat la yadu al aso an atifihi an atikihi. Oh maknane la yadu al aso an atikihi. La yadu orang nyelake sapa Abul Jahmi al aso ing teken an atikihi sangking pundake Abul Jahmi. Wakilah dan ngendikake maknahu utawi maknane la yadu al aso an atikihi iku kasratul asfari kang akeh pira-pira lungane. Tekene ora tau ngalih saka pundake bae tak kira ki mung baik kayaknya ngepuk iwang ya. Adakah yang lain menjelaskan maknanya adalah kasiratul asfar ya kaya aku akeh lungone ya akeh lungone. Bismillahirrahmanirrahim. Ini omah kena dihitung ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah esok mang dikon dadi juri juri limbah pidato ngono wis sing penting mulai ya wis biasa. Tapi lek aku ora tak penting jane bismillahirrahmanirrahim sing penting ketemu bolo-bolo ngono tok. Bismillahirrahmanirrahim kok omah ora sarapan ning kono kon madang ya auto jamak takhir iki aku nih. Esok rana sarapan ambuh Vivi Ramasa itu. Terima aku pokoknya. Jadi nih Gus Pak, ojo ngarep-ngarep barang sempurna itu. Bojo mulai ini bojo si orang atus nih jadi tok nih. Jadi rasa ngarep-ngarep barang sing ideal itu. Oh pokoknya, makolai apa? Liyakin lama tafrohu bihi. Mungkin ra ngapal kelone. Yakillah ma tahzanu bihi. Semakin banyak ya sesuatu yang tidak kita harapkan untuk bisa menyenangkan kita, sebanyak itu pula kita tidak pernah kecewa, gitu. Sebanyak itu pula kita tidak pernah kecewa. Ya biasa, gitu. Aku yo ora ngarep piye-piye, gitu. Ora ngarep ideal. Kene wetang diombe ora dikene yo. Yo ora njaluk, ora tekok wis. Ya golek ning jowo. Lah tiga ini kan berarti ngomong ki golek ana jowo wedang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Semua sesimpel itu hidup itu. Jadi tidak usah dibuat ribet. Iya, aku mang enek daya lali ora takon kene sego. Duh, iki bareng asar iki golek bakso iki. Junjungan rene baksone. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi pikir teman-teman duit entek ya lain balik nih itu bisa tidur rumusnya tuh nek randang tek orang randang duit nih itu jauh rumusnya ini ngono tapi lah kamu aja orang ayah sorry gue ya tuh orang ayah ini silah kesalahan ngono duit rasa ngontek ini jauh jaluk itu jolak jaluk rong tak dek ini.
Bismillahirrahmanirrahim. Makanya iki aku pembangunan ya ora patek golek dana. Ya. Soalnya dananya sik isik kali. Ya. Lah sentek kok lagi golek. Jurus mabuk ya toh. Angger koncone di WA ni. Eh piro iki? Ini. Semen piro? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dek ini di WA keramik lho. Oke no di. Ya. 130 meter serampung ini bangunan putri ini. Bismillahirrahmanirrahim. Mbok iki pawane putri di keramik apa ora ya? Dapur bersih ya. So, weneng ini keramik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Jadi lek ditekoni wayahe apa iki? Apa arep dilamar ya sing jujur. Tapi ya sing perlu-perlu ae lah aja nemen-nemen. Bismillahirrahmanirrahim. Misalnya sing lanang ora duwe dakar ya omong no, kuwi ora duwe dakar wong. Kadung dirabi ya ra sida iki. Jadi tekoni yang ngerti bareng zaman yang pondok, yang ngerti yang rambut itu. Bismillahirrahmanirrahim. Dakar ini ngalun-ngalun singgah ini mubeng kalau itu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan Zaid. An Zaid bin Arqam, diceritake sing Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu. Ulang dika sapa Zaid bin Arqam. Jarahna kharajna ring, kharajna metu sapa ingsun. Ma Rasulillah sartane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fi safarin ing dalem lelungan. Asoba kang ngenani sapa annasa ing manungsa. Asoba kang ngenani annasa ing manungsa. Fihi ing dalam safar apa syiddatun payah capek kesel lah itu jangan jangan lelah mencintai Indonesia itu. Bismillahirrahmanirrahim. Pakola mangko dawuh sapa Abdullah. Pakola mangko matur sapa Abdullah bin Ubay li ashabi maring pira-pira sahabate Abdullah bin Ubay. Latung fiku ojo aweh sapa sira alaman ing atase wong inda Rasulillah kang tetep ing dalem ngarsane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta yang faddu sehingga buyaran atau bubaran sapa man min haulihi saking kiwa tengene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam waqala lan ngendika sapa ndiki sapa Abdullah bin Ubay lain rojakna yakti lamun bali sapa ingsun ilal Madinah tai maring Madinah la yukhrijanna mongko yakti ngetokake temen sapa al-a'azzu apa al-a'azzu pantan kang luweh mulya minha saking Madinah al azalla ing pantan kang luweh asor fa'ata itu mengko teko sapa ingsun Rasulullah atau nekani sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa akhbartuhu mengko aweh habar ingsun ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bidzalika kelawan mengkono-mengkono la tungfiku ala man inda Rasulillah ila akhir. Fa arsala mengko ngutus sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Abdullah bin Ubay maring Abdullah bin Ubay radhiyallahu anhu. Fa sa'alahu mengko takon sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Ubay wajib tahada mongko nemen-nemeni sapa Abdullah bin Ubay yaminahu ing sumpai Abdullah bin Ubay
Estu mboten. Maaf fa'ala. Maaf fa'ala hale ora aga ngelakoni sapa Abdullah bin Ubay. Ing dalik. Maaf fa'ala ora ngelakoni sapa Abdullah bin Ubay ing dalik. Faqalu mongko ngucap sapa ashab. Faqalu mongko padha matur sapa ashab. Kaza kazaba. Goro. Sapa Zaidun? Zaid Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fawaqa'a mongko tumiba fi nafsi ing dalam ati ingsun. Mimma saking barang qaluhu. Kang ngucap sapa sahabat sapa ashab ing mah. Qaluhu kang ngucap sapa ashab ing mah. Syiddatun. Apa syiddatun banget kangelane. Utawa payah. Hatta angzala sehingga mandap utawa kleru ding. Hatta angzala sehingga nurunake sapa Allahu Allahu taala. Tasdiki krana benerake ingsun. Idza ja'akal munafiqun, idza ja'aka nalikane teko ing ayah. Idza ja'aka nalikane teko ing ayat. Sapa al munafiqun? Pira-pira wong munafik. Summa da'ahum nuli ngajak utawa nimbali ing munafikun sapa annabiyyu kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam liyastaghfira supaya liyastaghfira amrih njalukake ngapura sapa kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam lahum maring lahum kedue munafikun fal falawau falawau mongko ngengokake sapa munafikun ru'usahum ing pira-pira ndase munafikun mutafakun alaih. Dikon istighfar atau malah bodoh melengos mutafakun alaih. Ana Aisyah radhiyallahu anha qalat qalat matur sapa Hindun Hindu bnu imra'ah sapa Hindun Hindun imra'atu Abi Sufyan yaiku kang dadi bojo adone Abi Sufyan. Ya Allah, aku malah kelingan ini. Kamu sih eling nggak ceritanya Hindun bin Abi Sufyan? Apa? Bujunya Abi Sufyan. Bismillahirrahmanirrahim. Lin Nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Aba Sufyan, maksudnya Aba Sufyan iku rajulun. Rajul sah syakhikhun kang komat. Walaisalan ora ono sapa Sufyan iku yuktini aweh sapa Abu Sufyan ing ingsun ma ing barang yakfini kang nyukupi apa ma ing ingsun wawalidilan anak ingsun wawalidilan anak ingsun ilama kejawa barang akhot tukang ngalap sapa ingsun minhu sangking Abu Sufyan wahuwa utawi Abu Sufyan iku layak lamu orang ngerti sapa Abu Sufyan. Kala dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khudhi ngalapa sapa sira ma ing barang yakfi iki kang nyukupi apa ma ing sira wa waladaki lan anak sira bil ma'rufi kelawan bagus mutafakun alaih. Hindun cerita pada Nabi kalau dia tidak dicukupi suaminya harus jumuk duit tanpa semua ketahuan suaminya atau Abu Sufyan.
yang jumu'a tapi ya sing apik. Ya maksudnya kan ngomong, ngomong sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Aku malah kualik gitu. Nah, aku kini jaluk duit malah biasanya. Orang wayi malah jaluk gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Anggaran ngopi, itu mesti cair. Proposalnya. Ya, hakim dek ini orang tak lapor ke gitu. Nggak kamar kan tak piro ini orang tak lapor ke. Gue mesti tak mark up kim gue. Laporan ini bendahara gue tak mark up. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Entek 600 ya diomong nih 1000. Tenaga nih hakim gue diwehni aku. Bismillahirrahmanirrahim. Babu tahrimil namimati. Utawi iki kuba metelake harame adu-adu walalam bisawab. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya kana mudu ya insyaallah. Malam hari ini mulai apa? Ujian ya, ujian apa? Lisan, karo taftis kitab. Koreksi kitab. Iya. Sing ngurung insab yo ndang insab gitu. Hasibu qabla an tuhasab ya. Malah tinggo dalil ngerokok ya. Hisablah kamu sebelum dihisab. Siap apa itu? Ujian ora siap. Iya. Ora siap tak siap nih itu. Kulino nyiap nih aku. Parga lah spiro. Yo kita izin parga. Ditunda. Mundur ujianmu. Ujianmu mundur malam Senin ngarep paling. Alhamdulillah. Ya jujur ya teman-teman. Ini sing urung dol iki ndang di ranu restoran. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.